Nisar. Nah, terus niki dilalah kok kersa teng mriki Nisar niku terus bocah wis iso mayang. Kowe nek iso gawe gading seneng wayang, kowe tak pek anak. Dialah kok yo konsekuen. Terus naminipun Nisar wonten mriki gading niku ora leren le dolanan wayang. Yo dadine kaya ngenten niki wis alhamdulillah. Terutama Nisar. Sesuk nek dadi dalang jenenge aja Nisar. Kinisar. Elek. Iso tak golek, tak gaweke bancaan, tak kendurenke, tak ganti jenenge. Bapakmu wis setuju ora apa. Ben seduluran karo Gading. Mergo aku arep ndek anak lanang meneh ya ora iso. Wis ora iso ngendhok. Mun ya sareng mimping Gading. Aja apa ya. Aja anu lah. Aja jeleh. Wis nang kene ora apa-apa. Omah ki dienggo wong loro ora apa-apa. Dienggo wong loro ora apa-apa. Merasa do congkrah, rasa do kerah. Wayange ya dienggo wong loro, gamelan ya dienggo wong loro sok nek bapak ki isih iso mayang laris tuku wayang neh ben iso ora ado rebutan. Nek iso laris meneh tuku omah meneh men rebutan. Ben do mangkel wiyaga-wiyaga.
Sampeyan ki sapa? Man grimangan kok petrak-petruk, arep mangan grimangan. Walah dalah gawe gelo atiku kowe Petruk. Kowe mbiyen tau urip karo aku. Dek jaman donya durung kebabaran manungsa. Anane mung bangsane jim. Kowe tau tak gula wentah karo aku Petruk. Kowe eling ora Petruk? Kowe ora kalah bapak. Mbok kula tak melu sampean mawon, Pak. Pancen kodrate ora kudu mengkono, Petruk. Kowe mbelani bapakmu, kowe kena nenggala kontal dibalas kene. Pustaka Jamus Kelima Sada ilang. Kowe ya melu ilang. Lah nggih. Kula kudu bali. Kudu nemokke pustaka Jamus Kelima Sada carane pripun? Carane ana. Kowe mlebu alas kono, ana sendang malih warna. Kowe malih saniki. Nggih. Wis bantunan ya Petruk inggih. Yen kowe takon karo aku Bambang pengeluaran ya Bambang pemasukan. Ayo kowe ngaku sapa Prabu Kresna? Welah talah. Ana wong takon jenenge kok wis nyebutke jenenge iki piye? Ora elok Janaka. Inggih. Aku arep njaluk tulung. Pustaka Jamus Kelima Sada Jisidra marang sawijining pawongan. Yen kowe bisa balekake pustaka Jamus Kelima Sada ana tangane Prabu Kresna. Kowe arep njaluk bebungah apa bakal dak paringi. Ngestakaken dawuh Kanjeng Ndara. Lah Kanjeng Sinuwun.
kene. Kula menika wengsah Pandhawa kawon. Wungsal mangsul mriki ketayan madosi Kanjeng Bapa Penemban. Mbok kula suwun ngampil pustaka Jamus Klimasada menapa pareng Kanjeng Bapa? Yo nyoh tamarana. Kowe kalah lembut karo Bambang Pangularan. Ayo, iki pusaka. Ayo rebutan pustaka Jamus kakon boleh tangkep. Mati dreaku Dewa Kaon. Pusaka Jamut Klimasada Kanjeng Ndara Kanjeng Sinuwun. Yo, kaya kok cepet banget. Inggih. Yen ngono Dewa Kahana kepaten nusan ngestakaken dawuh sinuwun. Tinututi katututan ngelingono lamun mangsa prawira digdaya kowe lah dalah iki ora pangling Bambang Pangularan. Iya, Dewa Kahana. Ayo, iso ngrebut pusaka Jamus Klimasada klakon mati dene aku. Bumi langit tangkep.
Kowe iki wis badar. Oh iya. Halo. Ono langgananmu. Langgananmu. Sopo? Kaya ngerti-ngerti langganan. Pariem. Halo. Sopo? Katari Durga. Tenan ora iki? Tenan ora? Ya tenan ngomong. Ayo bali. Ora gelem bali kok njaluk digulung kok njaluk coba. Ya tak bali, iya tak bali, ya tak bali. Cek, matur nuwun. Wah, menika kado sangat spesial. Kado yang luar biasa menika. Mergi kegadanganipun ingkang dados guru ya anake menisa dadi guru sing dadi seniman anake ya menisa dadi seniman. Dasare gading menika wayah jaler piyambak bapak kula anak lanang siji-sijine dari saking sedaya trahipun bapak. Terus ya pancen digadang-gadang tenan. Pancen di kula gadang-gadang tenan. Lah dilalah Mas Nizar menika kaya di apa ya kaya dikirim karo sing kuwasa niku dugi mriki. Malah curhat kula mboten kalih tiyang sepuh ning curhat kula kalih Nizar niki. Pak Gading niku sampai kelas 2 SMP kok dereng kulun nyekel wayang. Nah terus niki dilalah kok kersa teng mriki Nizar niku terus bocah wis iso mayang. Kowe nek iso gawe Gading seneng wayang, kowe tak pek anak. Dialah kok yo konsekuen. Dados laminipun Nizar wonten mriki Gading niku ora leren dolanan wayang. Yo dadine kaya ngenten niki wis alhamdulillah. Sesuk iso dioles meneh, iso diajari meneh. Terus pengarep-areping para kanca-kanca wiyaga sing sesuk isih urip.
sesuk iso muga-muga ya iso ngesuwi karo kanca-kanca wiyaga. Sesuk nek wis dadi dalang tenan. Aja rumangsa dadi pengarep ki aja rumangsa apa-apa menangan, apa-apa kabeh kudu rata. Kabeh kudu adil, kabeh kudu menehi apa-apa karo kanca-kanca. Mergo kanca-kanca iki nganu le apa? Kanca nyambut gawe sesuk. Kanca ning golek pangan. Kanca sing iso marai entuk rejeki, kanca-kanca wiyaga dadi aja dikiwake. Kaya bapak ngene iki adil para marta. Wis aja wah nek dadi dalang kudu sugih, ora kudu sugih. Dadi dalang iki kudu iso ngayomi karo kanca penabuh, ngayomi karo kabeh kru keluarga dadi direwangi mayang rong jam ini jane awake dhewe ora butuh le. Ning mergo aku mikir kanca akeh banget ini dadi pikirane kebek kudu kanca-kancaku ya kudu mangan, kanca-kancaku ya kudu ngucukupi iki yo piye carane gawe wayang celimen. Jane rasa wayang celimen kuwi ora masalah, bawaki ora masalah. Oncelengane bapak ki akeh. Nek mergo mikir karo kanca-kanca dadine ya wis piye-piye dilakoni nganti mayang 2 jam kaya wong edan ya wis ora apa-apa dilakoni sing baku kabeh kecukupan. Nek ditresnani engko bakal ditresnani. Ya perkara asline do ora tresno iki asline. Aku ngerti ning ora apa-apa. Nuwun Mas Gading. Nisar. Terutama Nisar. Sesuk nek dadi dalang jenenge aja Nisar. Kinisar. Elek. Iso tak golek, tak gaweke bancaan, tak kendurenke, tak ganti jenenge. Bapakmu wis setuju ora apa. Ben seduluran karo Gading. Mergo aku arep ndek anak lanang meneh ya ora iso. Wis ora iso ngendhok. Mun ya sarle mimpin Gading. Aja apa ya. Aja anu lah. Aja jeleh. Wis nang kene ora apa-apa. Omah ki dienggo wong loro ora apa-apa. Dienggo wong loro ora apa-apa. Rasa do congkrah, rasa do kerah. Wayange ya dienggo wong loro, gamelan ya dienggo wong loro sok nek bapak ki isih iso mayang laris tuku wayang neh ben iso ora ado rebutan. Nek iso laris meneh tuku omah meneh men rebutan. Ben do mangkel wiyaga-wiyaga. Luar biasa nih, ora arep kendar lek kula, aku lek arep omong ora iso meneng mergo hadiah yang piye ya, yang luar biasa, tidak ora aku nang jero mau kaget tok cucu, lho kok ana sing mayang meneh sapa? Lho bojoku muni ayo metu. Engko sik oh ya ini kok metu aku ya. Lah kok arep metu sik aku. Jebul anakku nggih matur nuwun mugi-mugi lancar sedayanipun. Mugi-mugi ini memberi apa ya kesehatan bagi kanca-kanca kabeh kanggo aku, kanggo kabeh kanca men sesuk iso luwih semangat le nyambut gawe. Mergo wis duwe apa ya, wis duwe bibit keturunan, bibit turun. Dadi wis luar biasa.
Nggih, matur suwun. Meniki dereng wanci jam 12.00. Ning wis dibancaki ora apa-apa. Kan menika tak umumke sisan. Monggo sesuk bengi aku mau omong ora goro kok. Aku niat mbleh wedhus loro. Mergo ndi anak lanang loro tak mblehke wedhus loro sisan. Sesuk do rawuh, tangga-tangga tepare monggo maem sareng wonten mriki. Sedayanipun kemawon sing rawuh monggo. Tak nggo mahargya coba tambah umur tak nggo nyelak apa jenenge iki syukuran anakku wis gelem nang ngisor blencong ra ketang kahanane bentuke isih kaya ngono ning aku mbiyen ya ngono kuwi ning terus saya pinter ya terus dadi laris terus dadi payu dari belajar terus meningkat terus belajar ora kendhat belajar iki saiki liwat YouTube akeh banget pengen sabar liwat YouTube pengen dialog liwat YouTube pengen dagel liwat YouTube. Nek belajar mayang ya aja sabetan tok nganggo dialog omong-omongan. Ora mung ditabi jatilan tok ngono kae dangling-dangling. Sesuk belajar nganggo apa? Sesuk ki kanca-kanca kon teko kon nabuhi gelem rasa wedi, Pak. Kanca-kanca kon teko. Heeh, ora apa-apa tak undange, tak bayare le. Piro to bayar kanca-kanca? Rasa kuwatir. Semangat. Asa kuwatir. Nggih, matur nuwun sedaya. Sembilan malih matur sembah nuwun dhateng kanca-kanca, anakku Gading, anakku Nizar. Muga-muga langgeng saklaminipun. Sedayanipun kanca-kanca ya rumaket warga laras tetep solid sampai kapanpun. Pokoke penak dirasake bareng. Sesuk entuke pira Agustus ki ya didum sing rata rasa gemremeng cangkeme rasa anggere ana sing krungu langsung iki tak gawe peraturan kira-kira ana sing krungu rasane langsung tak kon minggat wis nggih matur sembah nuwun tanpa pindahan monggo menika acara kita sadèrèngipun wonten apa niku Mas oh nggih wah sembah nuwun iki sing kok rotine rada apik iki bojoku sing tuku mesti ra mungkin kowe do tuku roti kaya.